ana mijil sekaring kita gumara swaraning Prawadya para Wadya kang pacak baris makura somedaning Wadya baris mangurung-urung manggala ngapa Wadyabala ingkang mandhap saking kayangan Dandang Manguri ingkang kawistara menika Wadyabala bala balaning dewa srani ingkang harsa dipun tetapaken mandhap dhateng ing negari Amarta. Para prajurit orang lumrah akeh 1000 ana madyaning marga. Nadyan kaya mangkono dipun perang, dipun bagi. Saben-saben kompi, saben-saben sak bergada ana kang dadi cucuking ngajurit. Ingkang ngarep dipun pandhegani Temenggung Rudra Harimaya ingkang kalih dipun pandhegani Temenggung Rudra Harimuka ingkang ketiga dipun pandhegani Temenggung Deder Penjalin ingkang angka sekawan dipun pandhegani Temenggung Sura Ginemprang. Dasar watak tiyang kowe mau bajingah wong bangsa bekasaan watak jabya setata makibir sapa sira sapa enjing kacarita pacak baris ana ing marga padha ngetokno bejijating dhewe-dhewe nudono kekuwataning dhewe-dhewe Rudra Harimaya kapinujon ana marga ana watu gedhene sak lumbung banyu diungkil sisih obah mula dipun tanting dijunjung sak kuwating tenagane umbul napa modon tampaning pilingan daya grodok ajo sakala beda lawan ingkang wingking ana marga kiwa tengening dalan ana barongan mawarna-warna barongan pring petung pring putul pring Jawa apus pring Jawa irengan pring ori pring petung pring wuluh sanalika dirangkus kabeh jebol berul jebol sak brungke-brungkene sampe ana ing pilingan kinarya dadi setunggal beda kelawan Temenggung Sura Ginemprang ana ing dalan olahraga dasar melu sawijining paguyuban pencak silat Gunung Gangsir ngetokno klewang dawa mingis-mingis landhep cemukur mak celorot wajane kena sumaring Bagasara obat klewang umpetno ana nduring sirah barang dipun tampani nganggo bayi durma caling ora tuwa kacarita bebarisan ingkang sampun samapta nganggo busana ganep warna biru BCA memplak padang ya tuwa temen kacarita mangkating Prawadyabala ing mriku nengga tengara tengaraning bae
mong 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 jerererer lonang laneng pindha tengorororo cloro dridi jayak kanca suarane ngopo kanca suarane jalma mantri mekul Bendhe Sekar Delima kang wis ditetir muni sepisan tandha apa kok tandha siaga tata-tata apa sing disiagakno apa sing ditata wong prajurit iku bojone loro duweni bedhil iku bojone mala ing kono kanca mriyem bedhil kang buntu para ana gaman kang peperwarang ana tombak kang putung lande ana milya kayu walikipun mbok menawa ana wadyabala kang ora tegas tapak paluning grenda sebet cengele nganggo kayu walikipun nak mutah getih mong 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 landung rek gong iki rek jane gong larang iki wah suarane Bendhe Sekar Delima kanca wah kaping pindho apa tandane kanca tandane apa tandha budalan wah yen kaya ngono pamita marang keluargane wawita marang ali mbok menawa ana apa-apa rokok ing marga ayo padha tangya wadyabala padha budal tacarita kawontenaning tandha Bendhe Sekar Delima ingkang sampun mono-mono ing niku cucuking ajurit bledhosna selat jadong tandha budaling Prawadyabala kairit saking marga katingal kandraning pasasan kaya drata ngamuk ana marga iki
Sarpadeva Daya Pinto Retno Dewa Kresna kendali rongeh mongging lak-lakan sasra dipa sasra sewu dipa damar nadyan ora ana pinasangan damar semocayaning kreta kaya pinaringan lilin sewu dasar kreta ingkang tinarik turangga rong perkara kang siji ulese ingkang warna dawuh lewuh ingkang kalih jaran mega nanda ya mega mendung tandraning turangga micis gopil untune nguler jedung lambene ngembang gudo mripate nyongkang jerang praene nonggak wulu kupinge andan-andan surene pangganging gulu molang gupak pundake bonjor pokane ngerit kaya bendindang sikile pentole bothok jamang tracake banter playune kaya Gendrayana wah playune ngomplong ngangkang nyentri dasar kawontenane Kusir jipun siapaken kangge tungganganing bupati mantri apa to candra candraning kreta wah pirantining seranggiling kreta dumadi saka wesi rajane Tusan pagedonganing sinungging jendela jedah ingkang lingsih sutra jenar kaya kencana binabar dasar kang karya wungkul ineping pintu kencana pinantik mutiara enten jemerut pinesti hergeni dasar siraping kreta kaya kayu kastuba pindha sisi etas saka yen kasorot surya prasasat kaya sang arka kembar arbut prabu dasar kawontenaning pancatan wesi manggambal pakucing wesi Pulasari indenging wesi balitung rodaning kreta wesi mangungkang dasar laring roda kayu garu rasa mala dasar kayu tuwa tur madhet serate cetha gorenge yen lumaku kasrambaing angin gandaning kreta arum amrik prasasat kaya parayangan inggiling pagedongan ana petaning aksaka sekembaran mungkur mulat dadi sawiji membat kreta kaya sanggang ananta buga ingkang lang-lang dawa dasar ponanging kreta tinarik turangga kang dadi turangga pepetinganing wah kreta Den Kusiri Kusir Jala Mantri iya sinebut kursi Jalma Mantri aja dume kusir Jalma Mantri ala rupane nanging kena kanggo taming udan brojo kusir sida mekek kendali rongeh nyataning nyentakaken sabuk kendali membat cemeti yen ngadeg kaya dene tejo yen mlengkung kaya dening kaget turangga mulat cemeti
padha saknalika kuping jepiping mripat mlirik suku mancat buntut jentar cemeting orang ngingi lambunging tronggo ngingi tronggo kereta metato payuning yo sore awalnya bulan ayo kono padha dolanan tak sawang kok seneng atimu kok kaya wong golek seneng karepmu ya apa kon iki ya wis mah dadi nalika semono bali desa iku weleke ngono bangunane bali desa welek barang kok bangun apike kaya ngene wadadadadada saka guru iku kayu jati doreng tutuk Bojonegoro tatik 50 cm wadadadada persegen umume genteng tutuk lemah sirap
digawe sirap kon yo niru kok ukir koyo ngono wae. Sing tak erani kon golek tutun. Kok setun temen oleh lampu kerekan barang lho koyo apa. Wadah. Koyo nyocok-nyocok ngono. Iki ana sing kurang. Sing kurang apa? Mestine bali desa iku jembare kaya ngono, ngumpulno komunitas pemuda-pemudi Karang Taruna ditukokno gamelan sing apik sret, digawe gegladen arek nom-noman supaya budaya utawa seni tradisi ora punah ngono. Bali desane digawe gamelan wae. Lek ora gamelan yo kulintang. Oh. Kowe opo ae. Kon iku atimu lak seneng pol. Atiku saweneng. Mergo bengi iki wadadadadada. Panjenengan mek 500 marung sore durung nasi grobyak ngono wae. Ari panjake yo mikir gak ketir-ketir balas. Layo wukul sak mene ya. Ya. Ngene. Lek atimu seneng, aku gak seneng. Lho, kok ngono? Wong urip iku ya nak. Urip ana desa iku iso mangan titik ae dikeploki wong. Kok duwe rezeki titik ditukokno triplek ditemplekno digawe gedhek. Ngono ya ana sing gunem. Tapi lek awak dhewe bokek rokokan ae gak iso luru-luru tegesan dilenting digawe rokokan. Ngono ku ya jek digethingi maneh. Oh. Ya apa bongko awis ngono. Lah terus. Mangkane iso bangun koyo ngene gak siji loro sing gething karo bangunan iki sing tak kuwatirno ya. Sumbering mala iki bali desa tak bangun iki. Ya gak mau akeh sing seneng lho mo. Ya re. Ini ae. Maju mrene. Awak. Angka sing gede. Ya, mau kan apike koyo ngono. Ini. Atiku gak enak dong dina samangko. Ayo melu aku metu saka mbali desa Kelampis Sireng iki. Lho, lah kok kon jak metu kaya ngopo? Iya. Ayo minggat saka kene. Lho kok minggat ya ayo kok. Ini. Kok nek gak gelem melu aku nyingkre, engko ana apa-apa, aku gak tanggung jawab. Ana apa? Ana apa sajane? Lho, lah ya kon ayo melu aku minggat, engko lek ana apa-apa, kon bek ora kasempyoke angin, ora kecipratan getih. Ayo melu aku minggat. Kon iku ya ngono momo. Kae mlebone omah dilu kon iku ya kok jak nyingkre. Terus nyingkre nang ndi? Ya wis. Lek kon gak gelem minggat ya wis karepmu. Wong arek kok gak manut wong tuwa iki. Manut karo wong tuwa kon lak enak uripmu kon. Wong kandhanamu angel lah. Lah kon iku nang ndi? Ya mbah. Sapa sing gelem tak uli ngono. Ya. Bece mawon. Pegawai dhewe. Mangkero. Biasae lek awak dhewe susah, kok gak duwe gawe tuku tegesan njaluk mangke Rama. Kok bayar listrik entek. Njaluk mangke Rama. Nane mangke Rama minggat aku njaluk sapa ngene ya. Lurah. Rongku mambo apa iki? Rawon. Iya, sadep lek kayak jero pecel jan. Tapi munggo aku mangan yo gak pantes. Lho. Sanggakno kok gak tau mangan. Wah, tapi disiak arek. Bener. Nah aku ngomong ku mangan. Gare wong kepingin ngiler ya. Lho kok mbut-mbut iki apa? Lho iki panggunge mbut-mbut kate jeplok kaya apa iki? Kok iso mbut-mbut apa? Mangkane
ambut ndara Antarja. Enten apa, Ndara? Enten apa, Ndara? Sakjane ngene tak kanggo burung panjake sindene sing mangan. Jane tabuhan wis tak anjir ya. Nah, enak ngene melok kene kok gak kelihatan ya. Jomblo nanti bapakmu. Lho. Napa ya? Wong tuamu nang ndi jomblo? Bapak niku medal saking omah nglompro totok teng pundi lho. Nglompro iku basa apa? Lho, nglompro niku basane mriki. Nglompro niku nyingkring golek apa-apa jenenge nglompro. Bilangan nglompro nang pasar Tanjung, apa nglompro nang pasar Tanjung, apa nglompro nang pasar Tanjung. Niku jenenge nglompro. Ngene. Ndara. Gorong suwe iki mau aku dipethuki wong tuamu Semar. Lho. Bapak mriko. Bapakmu nok nggonku kono. Kandha karo aku njaluk tulung putra-putra Pandhawa kongkon ngreksa karahayon keselamataning kelurahan Klampis Ireng aja nganti ana wahaya apa-apa. Lho. Mlaku apa rek mangkira ngorek? Cek tas nggih nang kene cek tak nggih. Kok maro wis tutuk kono iku lho. Ya apa? Gak ngono-ngono angin kok gebes ya. Angin iki gebes ning kene mendung kek gak udan nanti itu. Lah kaya ngene, angin iku lho, sawilir-silir ngene angin iki. Jomblo aku sing teko jomblo. Kan kok guyu lah. Macam ya lo, sindane sing mangan. Mosok kate kon nyinden. Sing ngerti apa? Ndara Gatut. Iya jomblo. Lho kok mara ngelompok ana kene. Ngene jomblo. Iki mangkong tuamu pas aku turu dipeni wong tuamu. Lho. Dheweke ning ngimpi ketemu Mankiromo. Mankiromo ngomong napa? Napa nglungi tengara mending metune pira ngoten mboten? Atun. Ya rumangsa kuwana tekek saking banteri oleh turu nganti kejugrak tapi aku mari ngipi. Aku dipethuki wong tuamu dikongkon njaga Klampis Ireng kaya ngono. Lah. Mankiromo apa ya selamat. Melok iki mangarek. Selamat. Kakang Antarja. Iya Di, kaya ngopo Yai? Cobi menika menapa Kakang? Kula waspadakaken gendera rontek mawarna-warna bebarisan sak monten kathah tumuju mriku. Waduh, Yai, yen kaya ngono ayo dinyatakno ora wulunga pangendikaning Kaki Badranaya tembus iki ana wadyabala kang bakal angel rusak Klampis Ireng.
aku mankira mandine ucape. Kaya ngerti padang panrabang ari. Timbangane nek kene tak nang glotho nonton wayang bae penak lho bae. Gorong watara ana sadendung lawase lumawat ana ing marga bungkasaning cinegat dening satriya bagus ing rupa srengga ing busana Patrio kepat ngaku sapa kowe sapa kok nyegat lakuning bebarisan kok cekat ana ing ngene ana ing arga ta ana cekat ilat dialah yen kowe gurung mudeng marang aku endi pertekamu sapa dangkam ditakoni durung semaur dadak nyandak pertekon junjung dong kok yen gurung pirsa karo aku Temanggung Ludra Harimoyo arep Temanggung Ludra Harimoyo saka Dandang Mangure kaya ilat dialah Temanggung Ludra Harimoyo merpeki ana ing kene tak andhek ana ing dalan kene abri wikata aranku ya Raden Purbaya jenengku wah apike jenengmu apike aku melu takon apa laku ning bebarisan kok mau cegat ana iki mongko iki wis mlebu tlatah negara Amarta wah mau cegat ana ing kene ya pancen kepara nyata ana ing gapura palawangan mlebu ing tebis wiring negara tak takoni arep mlebu jroning negara Ngamarta arep duwening tujuan apa karepku ya aku melu takon kok eram aku kok eram kok gumun aku gumun
ana bangunan endah apike kok kembari Kayangan Suralaya. Wah, ora usah dadak nang Suralaya sing ayo. Ana kene wis ana kembarane. Ngono karepku ngono. Ya, yen pancen ngono lak wis genah. Wis genah goleki lampis ireng kang wis dibangun ento apike Kayangan Suralaya. Wah, yo pancen kaya ngono. Ya. Kananing Kayangan Sekembaran iku ora ada saka kene ana mburiku kono papan dununging nanging apa sliramu kok goleki bangunan Kayangan iku mau wah ngene bloko suto sok glogok blakotang kadang yen wis ketemu bangunan Kayangan kembar iku aku pawaan tatah diperintah bubarno ora tarik ngeratakno karo bumi dialah iku kang sing mbok karepno. Yen kaya mangkono ora bakal sliramu bisa jumangkah nyedhek ananing Kayangan kembar iku. Wah, kok ate ora bisa karepmu kaya apa? Aku sing nyegat dalan ana kene. Bisa sliramu mlebu ana ing sak cedhaking bangunaning nanging yen wis sempal bauning Raden Purbaya kena sliramu lumawat laku langka bangkening Gatotkaca kumlanggu Jobriya setata maki nundono kekedotan kekot-kekot pakulit mam apa wis rangkep nyawam Gatotkaca maju lekane tak tebah dadamu muntir kirang tinjo keret do batang lombo getih waret.
Lodro harimu kok ora wedi. Ora wedi. Wani, wani pa. Amping-amping sang purwanya Gatot kaca ngokongkon. Lang-lang jagat mangka budya ing inggring Jwantara Raden Gatotkaca. Dasar putra arimbi ing Pringgondani. Kapernah Sultanira Bratasena wayahe Prabu Baka. Dasar tau tante Ginandar dene dewa. Wujude ganjaran panca busana. Panca araning 5 busana sandangan. Apa to sandanganing kuwi? Kaping Basunanda Kotang Antakusuma sabuk badhong cendewilis sepatu tumpal waja walung sunging yang anta buka driji gunting pranitis andhabening kaping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas ora kepanasan lah dene daya biasane Kotang Antakusuma nadyan to den blondong mesiu dikerocoh tumbak bebasaning ora bakal tumapa. Sepatu tumpal waja walung sunging yang Ananta buka Gatotkaca nanging ana nggoning papan kang wengker-angker gawating kaliwat-liwat. Sanalika padha tambar sanalika kena telapakaning Gatotkaca. Driji gunting panitis landheping petung tumukur. Uga sabuk cendewilis. Wah. Gatotkaca mangan wareg ora krasa wareg. Ora mangan ora krasa luwih mbek kululang iki. Enggaling pinarita
ngamuke Raden Purbaya Gatotkaca metu ananing prawadya bala kang semono akeh medak bumi gedruk bumi kaping 3 mlesat kaya atit mabur kaya dening paksi alap-alap nylamber Marjawa sak gelar sepapan ana tandang kridaning Gatotkaca wah padha ribut kawut kala kasentuking samyana iku mang menungso tak alap-alap nylamber Gatotkaca muduna monggo legane ati monggo ayo sing waspada lan ati-ati mati are goblok
Sing ganteng